Kula tak nyobi dendang kula. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sampeyan lato tuk ing muni carita Thank you.
ingkang kapri ingkang prawiraden pasunen sariraniro sudanen dahan kuwe gadahat lawan kulen lan ojo asukan sukan angan gua sampun surup yang pratangga pati bangkok kenteng bring padang yang condo iya nuliti pun tanggap ake ing wayang gedhog sampun miwah wayang kerucil ya uki wayang purwo kelawan wong ngido uki engkang ringgit jamo sang pendita mring sukanipun sang reksi terus antuk pitung dina ya mingkar mingkureng angkoro akarana karenan berkat-kat
bakar dinding ngelu. Pinterest
bunga den ino sa podo podo engsun ugo tan mangkono babilu kangsun alingi kabisan sudeke ngarso isin menek den arani balilu ing sujanmi nanging batinipun jublo parandine jroning jas lumaku ing aran wasi rasa parandene sugih carita matur suwun kula badhe ngaturaken tembang mocopat ijin ing pitutur ingong sira uga satriya arani kudu ante jatmi ko embuti ruruh sarto wasis samu barangipun lan di mata mring panggawe becik lawan wekas ingong ojo kurang iyo yen wis tini tah marang yang widi ing badan punika wus pepanceni ngaturaken cekar mau cepat megatro kanthi lan spelok padhet bareng si kremilir sang ketek sinom kebacun
wahing pungkur tanabing kanan kiri. Sang ketek lumampah alor wong ngawula ing Gusti luweh pakewo nora kena minggrang minggri kudu mantep sartanipun setya tubuh maring Gusti kipun miturut sapangon. Matur nuwun Pak Abutan mawi radi kelaitu sedhi. Badhe nyekaraken kinanthi gagrag gresik laras pelok patep nem. Raden Ahmad tan sumangga yeah.
dae budi daya tumangkare ing prawarga serta dene prataruna ugi lare kang cinta repneng do
yen lakoni yo rukun lelimo po niko mapantosa kuasane nanging ojo tanlina ya sopotan ngelakonono tan wurung nemu bebendu podo siro ngesto anno Maradona gagrak gresik laras lindro patet songo ingkang saged kula aturaken.